Mosok to lanangan asli kok. Kok ya aja ning kono. Yan. Nganu aku temen ngono Jangkrik. Manuke dicegal. Nyapa? Lah boyo boponge weteng apa piye lho? Lah kowe mbok kekep kenekku kok. ben gak numcelek. Alah padune penasaran ya. Golek wayahe maem. Nggih. Sayang sik no. Oh alah, Salim Nduk. sik. Salim kene. Mik apa ora? Darono. Ngapa semau? Anakku sekep, Mas. Anakku sekep. Butuh pertolongan. Aduh, kok ya bejigal aku. Ya Allah, butuh pertolongan, Mas. Anakku setep, Mas. Walah, tak aneh, Mas. Mbok edan. Wong anak setep kok ditumpaki. Selain pada malam hari ini misalnya para panitia saha marga masyarakat ngerawuhke Mas Uncek Sanusi saka Karangpandan, malam hari ini juga ditambah supaya lebih meriah, lebih gayeng ilah dia datangnya begenggek dari guyangan. Ya ampun, mosok yo begenggek ngono lho. Teruk. Marani sing gendak. Pikir nang ndi? Iki apa gopir to, Pak? Heeh, pokoke nek sekoke. Oh, alah mulah kok iso mentul-mentul. Siap. Oh iya. Apa cek? Ade kaya mentok. Ini sret. Ini sret. Ditakoni bidadari dari kota. Dari Guyangan. Enggak, Madiun aku nek guyon. Ki tenanan iki putri saka kota Madiun. Disalami Mas Cek. Wah, jan putri nek kuotot. Sugeng dalu Mbak Ayu. Iki Dicek, mikir dicek. oh, ngono. Dadi beda-beda kok ya. Waranggono ki ngecek mike beda-beda. Beda-beda. Nek kowe lek ngecek piye? Ngecek mic piye? Cek one ngoten. Lah ini ki nek ngecek. Ada kaya wong nguyuh ya kae ngene. Piyaine serius, ora kena dijak guyon. Oh, ngoten to. Oke, awake dhewe ya kedak serius. Nggih. Itu menghormati. Sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu. Oh, sugeng dalu. Aku mau sone sing elek ya. Ngapunten sonipun pun ngoten nggih, Mas. Base dikurangi aja ditambahi. Mengko ndak ndarani aku lanang. Oh, alah. Ngapunten nggih. Nggih, sugeng rawuh nggih Mbak Ayu. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inji pripun kabaripun? Nggih, alhamdulillah sae. Nggih. Niki rawuh jam pinten? Menika wau rawuh jam gangsal. Gangsal sampun ugi mriki. Pun tanggal jawab dipun timbalikan Pak Lurah Oh nggih. inji alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, Pak Lurah menika asmanipun sinten, Mbak Yu? Pak Lurah menika asmanipun sinten? Pak Sugeng Anto. Pak Sugeng Anto SH. Pak Sugeng Anto SH. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Heeh. Piyaine awake rada greges-greges. Ngaten ingkang pundi menika piye? Enggak wonten mriku. Ngaten nggih. Nggih. Heeh. Oh inji.
Mangke ngersakaken tindak wonten panggung duet kali panjenengan. Makaten. Kepengin buktekake panjenengan ayune kaya ngapa lek disawang kok kaduan cantik. Alhamdulillah. Nggih. Injih. Menawi dicedhaki cantik napa mboten? Injih, alhamdulillah nggih. Iki kok ana demit to? Iki niki napa to niki? Lah ya mbuh. Kok kaya kucing? Sik kok santeran ndoli kenekan iki napa? Heeh, lah ya apa to ki? Iki apa ya? Heeh. Niki jenengan menika kalih sinten? Ya kalian sak rombongan komplit Kok wonten. wonten sing kados jawili kula menika? Lah ya mbuh. Banci. Lah biasane. Banci. Ora to. Kok kaget mau kaget. Nyapa? Refleks. Roh kowe iki refleks kaget. Nesu. Banci matane. Oh wis ro lanang. Heeh. Ngapunten, Nggih. menika Mas Uncek nggih. Mas Uncek Sanusi. Nih, Wedok. Rene. Oke. Ada berapa? Ndasak diuntil. Lah wong aku males ngomong. Aku neng kono, lah nyapa ndasku kok mbok demek. Kok iso Sopo ndas? sing demon ndasmu? Ndas kok kono iki lho. Tanganku ora gedhok iso demon ndas iki lho. Alah, ndasku mbok demek mbok gerayah ngene. Endi? Lah emang aku mong pas ngene. Lho, Sugeng rawuh, Nggih. Pak. Nggih. Lah ngene kok mbok demek Aku mau ngene. Lah Aku kuwi mau ngene lho. kuwi demek ndasku. Masa ndasmu mbok ganti nang kono? Lho, banci iki ndase loro. Oh. Lah kowe krasa ora to, Sek? Boten nih. Ora to. Ndak terane tak taleni pucuke tak beti mengguri kok. Makane nek pedhang iki tak omongi to, Mas. Aja Piye? demek guri. Terus demoke Kena ndasku mak teng-teng. ya sepurane. Sakniki ngapunten nggih. Piye? Kok mboten jarak napa mboten niki kenyataan niki. Kenyataane piye? Piantun putri-putri ibu-ibu mbak-mbak Waranggana menika Heeh. umpama dandan kan wis wedok. Heeh. Dadi arep lungguh barang ki lak nggih mboten bingung to. Heeh, celenet. Karek plek. Heeh. Lah beda kalih kula nek mboten ditaleni ndase dipene mengguri lak ya kelungguhan. Lah boyo yen tak. Apa nate kelungguhan ngono tau? Nate lali mboten kula taleni kula lungguh mak plek perpet arep semaput ta. Lah boyo yen tanggapan ngene iki ndase tinggal ngomah. Ndasmu kuwi tinggal ning omah. Lah ngopo? Wong kuwi gaweane Gusti Allah ya. Ora lim-liman to? Kok ya jenengan aja ngono to Mas Uncek. Ngapunten Mas Uncek menika nggih mpun nikah nggih. Sampun. Tenan Mas wis rapi tenan Mas. Wes Malah kalah kowe no. Oh alah ya wong. kirek. Heh? Kirek lho mosok. Heeh. Wonge mosok mosok kirek. Iya, Jare kelinci. kecilian. Cah cilik kok sembrono. Oh iya. Rene, iki manggone ning ndi? Ya manggone ning kene. Ning Masa panggung. arep manggone kuburan. Oh gelem. Manggone ning kene. Gelem manggon kuburan. Ya somben. Oh sok ben dina apa iki? Iki dina apa to? Ki mau Iki Rebo Kemis. Oh sok jemah gelem. Sok ben jemah to? jemah somben. Oh jemah ngarepe gelem. Gak aku. Masa coba ngarepe Lah nekmu milih dhewe lho. setahun Tahun ngarep. piye tahun 2200. Dadi ora enek wong ae gari aku dhewe. Lah terus nek kowe mati sing ngurusi sapa? Lah sing Ah, ngurusi sapa? entok ya dilatih kirek ya entek kok suwe-suwe. Aja ngono menungso kok didilatih rati rene. Nek sampean iki lanang nek meninggal iki ra bingung. Lah nek kaya aku. Lah ngopo? Leh nyiarne ning musala ora bingung. Piye? Lah nek lanang niki almarhum Mas Uncek iya to? Ah. Umpamane lho iki. Iya, umpamane aja opo liyane aku ngopo to? Eneke kowe. Kok nanang apa sapa kuwi lho? Aja nanang ya nggo duwen nggo tuntun-tuntunan nanang. Terus umpama wedok ya almarhumah. Almarhumah. Lah nek banci apa? Yo gampang no. Apa? Aluminium. Maka aku mbak kira magicom. Ya kan menghangatkan kamu. Iya kamu mau dihangatkan. Gak. Ndang ayo toh. Ora, aku Ndang cilik. toh. Aku modelku ngene normal lho masane. Masa toh? Lanangan asli kok. Kok ya aja ning kono.
Biar. Nganu aku. Temen ngok. Jangkrik. Manuke dicekel. Ngapa? Lah boyo boponge weteng apa piye lho? Kok mbok kekep kenekku kok. Ben gak numcelek. Alah padune penasaran ya. Mas, Padune penasaran ya apa? tiba yo gedhe. Ketoke hernia to kowe. Ketoke hernia. Ora. Gudi bumbu. Ora kok jare aku ki lanang, Lah karo aku ya mbumbu ngono lho. Ya mbuk-mbuk lah nyapa lho? Pikiranmu elek ki, kotor. Lah kok iso? Victor cah ki. Kok Victor kepiye lho? Pikiran kotor. Oh, ora. Wong ki kudu pikiran yang positif. Contone piye? Oh, kayak Bagor Wetan mriki nggih. Ah, Joko Liwon di sini. Joko Liwon. Masyarakate guyub rukun. Bener kuwi. Bodho napa niku jenenge urunan Nah. nanggap wayang. Bar tak kula dongakne nggih, Ah. muga-muga mantun nanggap wayang hasilnya brambang melimpah. Amin. Pertanianipun melimpah. Amin. Sehat sedayanipun. Amin. Rezeki ingkang barokah barokah. Amin. Oh, dongakne sik. Amin. Wis. Wis to. Wis. Aku mau ndongake lho. Apa? Weh. Ya ndongake kagem warga kene Oh, muga-muga berkah barokah. Lah, sakwise Aku mau ndongake kabeh, saiki diparingi tetembangan. Menika Wah, pamundutanipun. watah sangat mengkene mboten cukup wonten ing limbuhan wonten gara-gara nggih. Tirosne ku Pak Lurah. Nggih, iki ge nembang sithik engko bar iki Pak. Oh, niki Lurah. Biasa wonten Meh Raino wau nggih. Ah, Meraino wonten. Terus niki nggih wonten. Golek saking akeh sing nyuwun lagu nek enek sing kesingsa nyuwun pangapura. Nyidam Sari Jineman Ulur Kambang. Kula Kenjo Bucangik. Nggih. Menika gitase wonten. Nggih. Nggih. Wah, kuatah sanget pundutanipun. Nggih. Oh, iki duit tok, duit 100.000 nggih. Alhamdulillah. Nggih. Saking hamba Allah. Nggih, sing marang apa sinten niku mau? Pak Lurah, Pak Camat, Pak Camat rawuh. Nggih. Nah. Aturaken sungkem Nggih. bekti Pak Camat, Pak Nggih, Lurah. mengke bibar niki nggih bar tembange Mbak Manuhara, Pak Camat, Pak Lurah diaturi tindak panggung. Ngaten, nggih. Ah, nembang apa bawa sik? Nggih. Apa? Mbak Manu ana Nyidam Sari, ana Meh Rahina. Belok. Ndang bawanan sik. Gen ketok asline suaramu. Oh, apa kaya apa? Bisa ora bawa? Wah, apik tenan suaramu. Ya ampun, Ti. Padha lanange gelut Mas. Gak. Ya mbok ya Gede kono. urung. Lah iya masa gedhi Mas. Gedhi to. Walah. Emak jegal. Iki totok maneh anak kula. Ya anakmu. Aku anakmu. Ya meneng wae iki trayo cilik kok ya. Sik, Nane. Masa kowe apa dadi bapake? Sik, aku anake. Oh, dadi dapuk anak. Totok maneh bojoku merantau, bojone jenengan nggih. Ya. Ya. Ya dibawani sike. Rina Luar biasa ora mantra-mantra suarane Mbak Manuhara. Ya, just. Handat kula meminta walah anakku neng ndi ya anakku neng ndi ya wit sore kok ora ana Heeh. Bu. Oh, ya Allah, Dok. Sampeyan mau teko ndi digoleki lho, engko dilungkas ayahmu mulai kerja. Dolan tenggene Lekji. Oh alah, baru cek Brambang to? Cek Brambang, Bu. Oh iya, aja dolan ado-ado ya. Engko nek Mboten. digondol pek-pekan. Nggih, Bu. Anak kula niku kalih. Loro. Saya setunggile tasik nembe saged belajar. Heeh, terus? Alah kula culne kula nganu, kula napa niku jenenge anu camne dedeg. Heeh. Nek wayahe mangan kula ke ember. Iya. Kuwi menungso apa udu? Engko adikmu goleki ya. Nggih, Bu. Engko goleki engko adikmu. Aja nakal-nakal ndang ndang gendol cek Mboten. Brambang. Nggih, Bu. Heeh, sok ben dilungkas sunat. Wedok lali aku. Wedok ya, Wedok wedok kok sunat. sunat. Mboten. Iki ning daleme Pak Lurah. Lurah. Heeh. Pak
pokokan to. Nah, Kalian buyune. walah anakku karo Pak Lurah masuk metune iki. Masa aku anake lurah? Iya. Pak Lurah ki mbiyen mantanku to, terus jaman semono ki urung dadi lurah kuwi kenal aku terus metune kowe iki. Alah, Pak. Niki putrane lho, Pak. Njaluk wit. Kok iso njaluk sangu? Ibu ajeng nopo? Ibu ajeng nopo? Mama ki nganu lagi belajari bocah-bocah ki vokal, dadi yo entek disedot anak-anak iki. Oh, ngaten to. Heeh. Rungokne sik. Nggih, Bu. Ento nugrah yang mana Mbok macak bayi lanang ora bayi wedok ngono kuwi. adikmu goleki. Adik goleki. Adike. Lah kan buke banci. Dadi anak-anak bencong. Iya, adikmu goleki aja leh dolan ae goleki. Golek Pak Pokono goleki sik. Adike? Iya. Walah. Goleki wayahe makem. Nggih. Sayang sik. Oh alah, Salim Nduk. sik. Salim kene. Mik apa ora? Darono. Apa semau? Anakku setep, Mas. Anakku setep. Butuh pertolongan. Aduh, kaya bejigal aku. Ya Allah, butuh pertolongan, Mas. Anakku setep, Mas. Walah, tak aneh, Mas. Mbok edan. Wong anak setep kok ditumpaki. Di nganu dodone kaya ning nganu ngono ke lho. Nang puskesmas ngono ke lho. Ya dodone ora sak ditumpaki ngisor. Oh, Masa kok tak goleki adik sik. ndang goleki adik. Aja gawe kuwi njrimpeti wong. Suarane tuh randek iki. Lah iya. Aku iki arep budal iki gek mangkat, gek ora lah kok wis entek aku. Ayo. Nosan para ya ampun. Anakku kok gotot to. Babuke ya gotot. Oh alah to lele kok ya. Sampeyan iki mengko ndi? Main layangan. Aja layangan awakmu tur sakmono kok gondo layangan ucul. Layangane cilik kae lho. Cilike sak pira? Cilik sak nggone ibu ya. Sak endi? Wingi sing dipeme kae lho. Oh alah rene lungguh kene. Segitiga kae semono. Lungguh kene, pangku. Pangku kene lho. Gak Pangku kene buke aku kene. ra penak aku. Kowe kok ngene nak iku. Sik. Kok sik. Aja dolan ada-ada. Engko pakmu mulai digiyedhik ndasmu engko kok. Kalis godah. Ya Allah, wis mantuk sekolah ki meng. Ora dolan nang sekolah. Lho. Aku itu katok. Ya ampun, ya Allah lucune. Lah kok wis samene gedine to le? Bar sunah. Walah, ya bocah kaya delok to ki. Heh, Pijete pucuk. Kuwi kathok gajah-gajahan. Kathok gajah-gajahan lah tapi niki delok to. Kok apik ya? Apik suarane beda. Lah sing pucuk kan kuwi mau. Heeh. Sosok sing tengah, rada tengah. Oh, rada rene nek. Ora muni. Lho. Kleru nggonamu ngono kok. Giyedhik ngono. Jajal Pak kene jenengan muni mbok. Aja. Gah.
Loh, berarti jenengan kalah kali Mas Uncek. Kalah perkara apa? Lah Mas Uncek itu lho. Loh. Berarti jenengan nggih muni. Aja gak. Endang kok. Aja muni ku ora ngono kuwi engko. Pucuke tok. Ora iso. Gak. Kersane Pucuke tok kaya iki. kersane mboten penasaran. Pucuke mung ndak to, Pak. Gak. Pak diapusi ae. Dapusi piye? Kathokku manggo. Oh iya tanggone. Gak Aja. kualat. Kualat kacat. Aja ngomong ini ora cikuk ngono malah. Aduh ngono Anu kuwi. nggane Mas Wit. Aku dek wingi pun dinodai karo Mas Wit. Mas wis kendang ta? Nggih. Nang apa? Aku dilebokne hotel. Heeh. Lah kok wonge ra teko. Lah terus 3 dina bayar di hotel nganggur. wong tanggapan terus kok. Mas Wit, sehat selalu ya, Mas. Jaganen anakku ya, Mas. Lah anake we ning kene kok jaga. Oh, iya Rene. Rene. Piye to ki? Rene. Ketoke kok membel-membel iki ngompol iki. Ya. Biales Jenenge apa? iki mbok demoki ngene lho, Mak. Wong lanang padha lanange kok Padha lanang kok tak bales kowe kok. Iki lho. Kok ya Sengkot rembangun negara Ngono ki nyuwara lanang ya iso nul. saged. Lah cak suara lanang. Asli. Ya. Wus, Bagianku. lokor. wus merah hina Jas. sumiran ing wetan berenange wiwit mangkat anggarap samae Gong tibane nyidap sari para kanca. Ya. Yo. monggo
jumeneng melu nyidam sari ya wis. Oh.